Sena. Kula sakadang brojo sampun prasapa sampun sumpah wonten ngarsanipun Kakang Mbok Arimbi bilih mboten badhe ngucik-ucik kaprajan Pringgondani. Sedaya kula pasrahaken sak wetahe dumateng Kakang Mbok Arimbi miwah Raden Bratasena. Oh, nggih. Kok cepet sanget to? Cepet sanget malah Paduka Anak Mas Brajadenta. Janji menika rapun kala rumiyin. Kamangka jenengan janji menika ora mboten wonten seksi tiyang Jawi napa malih janji menika mboten sinerat wonten ing layang perjanjian. Dados panjenengan menika anak Mas Brajadenta menika sah-sah kemawon yen to badhe nyuwun kamukten Pringgondani. Lah ya nggih to, Dik? Nggih Kakang Dono. Anak Mas Brajadenta. Sedaya sing dingendikake Kakang Dono menika pancen leres. Pedah menapa awakipun piyambak menika ngugemi sumpah ingkang tundhanipun namung badhe ngrekasaken utawi damel rekaos awakipun piyambak. Monggo dadi penggalih. Sakmenika janji tinggalah janji. Ingkang bagus sakniki menika pados kamukten. Mbuh pripun carane? Sinten tiyange sing butuh kamukten? Sing biasane miyagane iso dialang pengin dialang kok. Jeneng dialang menika perintah napa-napa diestoke. Kecuali aku. Njaluk tulung wiyaga ya mung dipreke. Ya wis sekarang aku ki gur dalang. Aku mono. Monggo to nggih dipun penggalih. Gatotkaca kok gadah kerentek bangun Pringgondani. Yen boten selak nggih. Mesti Gatotkaca iki gadah kegayuhan dados panguwaos Pringgondani nggih. Nggih. Anak Mas Brajadenta. Leres aturipun Dipatih Sengkuni menika ing benjang menika Paduka Anak Mas Brajadenta saged jumeneng ratu ing Pringgondani. Saged mukti Nyakrawati Mbau Denda dipun sembah para kawula, dipun suyuti bina negari sanes. Bojo ya ora mung cukup siji. Imajinasine dileksanake lho Dipatih niki. Arep pengen sing kepiye-piye jeneng ratu iki bebas. Jeleh bojo resmi golek liyane. Wong sugih, wong cukup tur disuyuti sengara. Putri-putri Pringgondani arep nolak yen bakal dikersake ratune ya Dipatih. Ha nggih. Imajinasi niku. Kula ya imajinasi ya aneh-aneh ya. Bojo niki ampun setunggal kalih ben iso berbagai variasi fantasi menawa. Kandhane kok. Siji kuru, siji lemu. Ane bojo loro kok lemu kabeh, agunane apa? Ndek bojo kok ayu karo cimuk, agunane apa? Kecuali ya ayu karo Maulindia. Eswi. Pun to. Estu menika. Para negara mancanegara niku piye to? Sik to Dipatih aku malah bingung iki. Negara manca niku mesti ora sah dibedah mesti pas dasare Paduka Anak Prabu Brajadenta menika ratu ingkang gagah Birawa Sekti Mandraguna. Pundi negara sing boten wedi kalih negara Pringgondani yen to dilenggahi dening Anak Mas Brajadenta. Nggih. Tur melih nggih. Luwe-luwe Gatotkaca menika ajeng bangun Pringgondani kok mboten taren-taren. Karo pepunden ki arep piye Gatotkaca ki arep nemoni apa?
Apa-apa pundhene Braja iki wis do dianggep mati kabeh apa piye? Wonten mriku lho Nger, ketinggal sanget yen to Gatotkaca niku estune mendem marang Panguwaos. Bapak Durna. Nanging apa kula iki saged kelampahan dados ratu ing Pringgondani? Lan apa mboten kadosan yen to kula jabel sumpah kula ing kala semanten Bapak Durna. Ampun dipenggalih bab sumpah. Wong urip ki nek gegeki sumpah bakal do cilaka kabeh. Nyatane kae sing do disumpah ning dhuwure kitab suci. Nyatane yo janji arep nyejahterake masyarakat ning malah do korupsi sageleme dhewe. Wah elok. Ngrembug babakan korupsi ya ben ketok nek dalang milenial. Milenial. Ya ben aku ki ketok cerdas sithik lho, Dik. Jenengan niku mboten saged dados ratu niku sebab napa? Awit miturut naluri. Panguwaos Pringgondani menika kedah dumawah panjenengan, Ger. Menawi menungsa menika kacep apa panguwasa menika kacepet Gatotkaca. Gatotkaca menika sinten? Mang takoni, Gatotkaca kowe iki sapa? Gatotkaca menika sinten? Jenengan kedah inget anak Mas Braja itu tak kedenget ingkang Rama Prabu Drepaka menika gugur madyaning palagan. Sing mejahi sinten? Sing mateni Prabu Pandhu. Nggih, mbahne si Gatotkaca. Kang Raka Prabu Arimba ugi gugur sing mateni sapa? Sing mateni ora ana liya Werkudara. Werkudara ki sapa? Werkudara adalah bapake Gatotkaca. Menawi dipun penggalih kanthi nalar Gatotkaca menika boten sanes inggih trubuse mungsuh. Yen to samake Gatotkaca menika sampun kaleksanan anggenipun bangun Pringgondani tundhonipun bajeng. Alon-alon. Tundhonipun lajeng. Untung ra kesrimpet. Ane kesrimpet tak dadi elek banget dikira dalang lekoh ta aku. Ki ngapa guyang-guyu, seneng kowe. Kisruh iki niki. Lah yen Gatotkaca menika kaleksanan dadi ratu bangun Pringgondani, tundhonipun lajeng kepengin dadi ratuna. Yen to pun kaleksanan dadi ratu, kaleksanan sing digayuh urung tan urung. Paduka menika sakadang namung badhe dipun singkang-singkang. Dipun cutat kaya werjit alitipun disingkirake agengipun dipun sirnaken kalian Si Gatotkaca sak Pandhawane. Awit Gatotkaca menika nganggep yen to anak Mas Brajadata menika satru munggling cangklaan ingkang tundhonipun badhe ngancam katentremaning Pringgondani. Oh. Iblis laknat padha gojekan kaya digugah nggon Kunendra. Jebul apa sing ndak lakoni kabeh wektu iki salah kanyata senadyan aku tumindak sing apik nyatane aku ora diwongake marang Gatotkaca bocah bayi wingi sore. Brajamusti maju pisowan wara dawuh sing bakal mbok tindakake Yayi. Yayi Brajamusti, ora perlu ngambali atur, mestine saat wis mirengake apa sing dirembug ning pisowanan iki mau. Iya Kakang.
Banjur apa sing bakal Kakang Brajadenta dawuhke marang aku? Lumarapo ana negara Pringgondani. Pun Kakang njaluk praptane si Gatotkaca. Durung lega rasaku yen to durung bisa adu arep marang Gatotkaca. Kersane Kakang Brajadenta piye? Sing baku pun Kakang arep jabel sumpahku. Kamukten Pringgondani bakal tak jaluk. Isane kaleksanan. Apa kang dadi kegayuhanku? Gatotkaca kudu sirna saka lumahing bumi iki. Mula aja kanthi karindon gawe lumarapo menyang Pringgondani. Adepna Gatotkaca ing ngarepanipun Kakang. Pun Kakang dhewe sing bakal nugel gulune Gatotkaca. Waduh Kakang. Dadi kaya mangkene to, Kang. Ya mung saka panemuku nadyan Gatotkaca ki trubuse mungsuh. Nanging to mijil saka kadange dhewe. Dadi ora perlu sangga rugi. Awake dhewe engko minangka saka guruning Pringgondani cukup. Rasa mejang karo wong tuwa. Sing baku tindakno apa sing dadi dawuhku. Sendika Kakang aku njaluk pangestumu, ndak pangestu ninggal budal dina iki. Muga-muga bisa labda ing karya. Ket, anak Mas Brajadenta. Wonten paring dawuh Begawandana nggih. Leres ngoten niku, pancen menika gadang-gadanganipun Kang Bapa. Lan sinuwun ing Ngastina mboten badhe kendel kemawon mbok bilih. Anak Mas Brajadenta badhe nyuwun pambiyantunipun. Angger Duryudana tansah biyantu sak cekapipun tumrap anggenipun anak Mas Brajadenta menika badhe gayuh negari Pringgondani utawi nyabaraken anggenipun bangun Pringgondani. Inggih. Ingkang putra Brajadenta ngaturaken gunging panuwun. Nanging nyuwun sewu nggih. Adat sabenipun menawi pakempalan wonten Glagah Tinulu utawi Pemalang menika kadang braja komplit anggenipun sowan. Niki kula wau kepanggih Braja Wikalpa wonten ing alun-alun nembe wonten ing angkringan ngunjuk kopi. Braja Lamatan ugi sampun sowan. Braja Musti sampun sowan, malah paduka utus ngupadi Gatotkaca. Lah menika ingkang dados pitakonipun Kang Bapa. Kala Bendana wonten pundi? Adi kula Kala Bendana kula tundhung saking Pemalang. Pun boten kula anggep dadi kadang braja. Sababipun menapa? Rikala wau adu rembak kaliyan Keng putra pun Brajadenta. Adik kula Kala Bendana boten sarujuk yen to kula badhe anjugaraken utawi gagalaken anggenipun anak kula Gatotkaca menika badhe bangun Pringgondani. Waduh, salah besar. Salah besar pripun? Lepat lho, Ger.
lepate panggenan pundi? Paduka penggalih. Yen to mangke kala Bendana menika jenengan tundung saking Kadipaten Pemalang. Purun boten purun kala Bendana mesti wadul kalian Keng Mbakyu. Dewi Arimbi lan menika kala Bendana mesti matur ing kata-kata yen to paduka menika badhe gagalaken anggenipun Gatotkaca bangun Pringgondani lah. Pringgondani mestine sampun sumadya. Antawisipun Pringgondani menika garwanipun Arimbi menika Werkudara Pandhawa. Pandhawa menika duwe kraton jenenge Ngamarta. Otomatis Ngamarta mesti dadi siji kalian Pringgondani bakal ngayomi si Gatotkaca. Waduh. Lajeng kepripun pun paduka tenangke penggalihe. Kula tamatur mangke babakan kala Bendana Keng Bapa ingkang badhe ngupaya supados kala Bendana menika mboten ngantos dumugi negari Pringgondani. Nggih. Mangke kula badhe ngetapaken para wadyabala Kurawa. Mangke budalan ngangge kiprah. Wah, pripun? Pokoke ampun sami kondur mangke kiprahe gayeng banget. Salajengipun paduka anak Mas Brajadenta mang dawuh kalih Braja Lamatan Kinen dawuh para prajurit Pringgondani supados baris pendhem wonten ing tepis wiringing negari Pringgondani. Sak mangsane mangke cabar, sak mangsane mangke Gatotkaca menika kelakon bangun Pringgondani monggo. Pringgondani dipun rusak melih, dipun damel Karangabang, dipun damel Bosah Basek. Mekaten Bapa Duna non kasinggihan Braja Lamatan wonten dawuh Kakang aja wedi kangelan budal para wadyabala ing Pringgondani pun Kakang bakal kundur ngedaton cikik kaya kabalabak atenipun Kakang. Niat langening kalangyan abar padamun cara tinon ler kekonang
Matur nuwun dumateng para pangarsa Sukra kasih, Nduk. Heeh. Ingkang sampun paring samudayanipun fasilitas ing dalu menika satemah saged kagelar wayang purwa kang mapan ana ing omah wayang punika. Heeh. Ing wektu iki dianake pagelaran wayang kulit Sukra kasih yaiku mujudake organisasi utawa pakumpulaning para dalang muda ing tlatah Ngayogyakarta kene. Dene pigunane yaiku minangka wadah lan ajang kanggo pentas utawa ngatonake kabisane para dalang nom-noman. Ya ora mung nom, setengah tuwa barang, Dik. Kanggo ajang ngembangke kreativitas ana sakjroning pedalangan. Wiwit saka sabet, antawacana, sanggit, iringan lan sak panunggalane. Ora ngemungake gagrak ya jantok nanging uga gagrak liyane. Amarga yen to cara saiki kuwi awake dhewe sebagai kaum muda utawa cah enom kuwi ya kudu duweni pikiran sing terbuka utawa open minded. Apa iki aku manut iki kok iki ana Inggrise ya. Minded, ora usah fanatik, ora usah ngelek-elek liyan. Kabeh gagrak kuwi duwe keunggulane dhewe-dhewe. Kuwi. Mula kuwi kabeh aja nganti malah padha jalaran kanggo congkrah ing antarane padha dene seniman. Awet iku mau kabeh sejatine malah mujudake kekayaan saka bangsa Indonesia iki utamane Jawa. Nah, saben dalang sing termasuk anggota ing Sukra kasih iki mengkone mesti bakal kejatah lan oleh giliran kanggo mayang ing pangajap muga kagunan budaya kang adiluhung ya wayang kulit iki ing Ngayogyakarta iki tetep bisa lestari ngrembaka anjaying bawana no. Mbak. Aku ki karang nek suwe ora nyangik ngono kuwi lambeku ki nyok klerak-kleru. Omong karo bojoku ya sok kleru, apa-apa kleru. Kowe iki lungguh kene nok. Wah iya. Iki wis. Iki ya apa? Ngaturake gunging panuwun. Dinas Kabudayaan Kundo Kabudayan. Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan. Daerah Istimewa Yogyakarta, kacamataku ki lali ya iki. Ingkang sampun suka panyengkuyung wujud sarana lan papan kiprah lumantar bidang pelestarian lan pengembangan warisan budaya. Pagelaran menika sawetahipun dipun sekuyung dening Dana Keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta tahun 2025. Matur nuwun. Kaping pindho Museum Omah Wayang Jalan Langenastran Kidul nomor 07 sudah menyediakan tempat lah ora mung pisan pindho iki sesasi iki aku sowan rene ping 3 sing ping pindho gur dadi wiyaga sing ping 3 ha iki ngasta ora gargur-gargur iki guyonane aku sak kanca kok kaping 3 persewaan sound system Ta Production. Itu semacane piye THA iki macane piye? Ta lho. Kok kowe guyu. Ta Production. Wis pokoke kuwi. Kaping 4 Uni Catering menyediakan snack dan konsumsi. Ping 5 wah, aku nek kon pojok basa Inggris ki wis Taste of Jogja disebut DIY kang sampun biaraken langsung utawi live streaming 6 kelompok krawitan Larmandoyo. Rombong aku dhewe nok. Iki sing nabuh bocah-bocah iki mbok ibumu mau do gawake rokok ora iki aku ya ora ngerti. Kaping 7 keluarga almarhum Ki Sena Nugroho sampun nyawisaken pirantining gongso ringgit lan saupakartinipun. Wah ya muga-muga oleh berkah nok kanggo gamelane almarhum Ki Sena iki biyen gayor aku ya melu tuku.
mono gamelan ya sithik-sithik aku ya melu urun sak kanca. Heeh. Kok dadi kowe sik carane pembukaan pentas perdana dalam Sukro Kasih. Wah ceritane dawa no. Dawa piye? Wah. Ceritane dawa. Ki sora bengi mongko iki engko didhawuhi supaya minimal bubar jam 1. Maksimal jam 2. Ayo ora apa-apa ya, lha ya jauh. Amplope aja dikekesik lho Pan, ya do hahu-hahu. Rikala semono kuwi rapat dirawuhi dalang-dalang Sukro Kasih sik ditujuk. Ana 6 dalang. Ya aku ana Mas Eko, Mas Inggih, Mas Rubianto, Mas Lingga, Wisnumurti. Sik ora teko Mas Sulis Brojo. Kuwi dadi sepakati lakone iki bangun. Nyatane 5 dalang iki ora ana sing wani pentas perdana ning April. Lah kok iso? Awit sanggane abot. Pokoknya pentas perdana iki kudu dalang sing mumpuni. Soale ngopo? Dienggo buka swasana. Kowe kok dadi wong umuke kaya ngono to, Mak. Aku asline sengit karo kowe. Aku ki ngene iki ming tak nggo ngilangi rasa bodhoku, no. Aku ki sebetule iki ya ta. Sebenarnya aku ki wong iki ya ora pinter-pinter banget, ora bodoh-bodoh banget. Ning tak nggo nutupi kuwi aku tak ketokke umukku ben sing sak dhuwurku ki weruh aku do minder. Wah aku mau nangis sadurunge pentas mayang, wah atiku wis deg-degan ning Mas Riki mau wis ngendika, iki mengko ora kaya ada sabene, Pak. Lah piye? Iki dalang-dalang ora do diundangi rawuh. Biasane nek pembukaan Sukro Kasih iki kabeh dalang rawuh, terus engko Gusti Yudha ya rawuh. Saiki ora. Ora, ya aku ngucap syukur alhamdulillah. Wah, aku wis jantek atiku nek ditunggoni para dalang-dalang her-her. Ya sak kamat-kamat sepenting iki iso rampung jam 1. Iki diringi karo sedulur-sedulurku ya. Sebagian besar kanca warga laras ning tak tampung. Soale nek ora melu aku arep melu sapa? Ya ta. Iki dadi gatekke. 2020 iki aku wis setahun iki nampa 3 lho iki san. Catet nampa 3 aku. Elok lho iki. Asli elok. Tahun iki nampa 3 mula Yupras barang nek ora pengen tak pecat iki ya melu aku. Yoga sing ora rumangsa pengen dipecat melu aku. Kudu abekti. Iki kanca-kanca warga laras gabungan ana sik saka sapa kuwi rombongane gale iki apa? Puspadenta ya ana, saka Sekarana ana. Saka Sukro Kasih dhewe ya ana, tak gabungke tak dadeke siji grup Larmandaya. Larmandaya kuwi laras manunggal budaya. Kuwi tinggalane bapakku, tinggalane mbahku jarene taun 1849. Jadi aku urutan sing berapa tahun wis mbah uduk-uduk siwur. Wis iki rasah. Wah, udek-udek siwur. Gayeng to. Ha iya, iki cen tak salahke aku ki nek ora salah ora gayeng kandhane kok. Udek-udek siwur. Iki dibiyantu karo Ibu Waranggana sing ora asing meneh. Iki ibune bocah-bocah ya. Mbak Ayu Purwalestari. Mbak Ayu Purwalestari sing siji, Mbak Oriza Widyasari. Sing ping 3 Mbak Cimuk. Sing ping 4 Mbak Neti, sing kelima Bu Pras. Wah, alhamdulillah iki pepundenku Yupras iso berkahi adine lanang, matur nuwun. Ndoprasi biasane ora tau leren
Ya ngulon ya ngetan wah jan. Wis iki diselakke wektune nggo mbiyantu. Mergo apa? Mergo pentas Sukra Kasih. Aku ora Sukra Kasih Yupras ora tajak. Soale Sukra Kasih iki butuh sinden sing tuwa barang, ora sing nom-nom. Ya Mbak Ayu ajeng napa? Dibuka rasane arep ngatur ke apa Mbak Ayu? Bola keparat. Iki nembang apa dul? Ora mung seneng len apa dhuwit biyuk petutuk tak keke kono kabeh. Nih tak akoni. Wah asli iki pengalamanku tenan. Pengalaman piye? Jenenge bojon dalang ya. Ya mbuh, aku wis tau nampa ping pira iki jenenge bojon dalang, aku nampa daya. Biasane bojoku ki nganggo dastere bolong-bolong ta. Bareng aku nampa manjer, tak kei manjer nyobu ki manjere sak yuta pen kabeh. Bengine iki walah nganggo klambi iki wis ora nganggo malah. Parfume terus nganggo klambi cek wah baju cek diistilahke baju karam ngono kae. Oh. Jebul apa sik diceritake iki ya kasunyatan. Wong wedok iki kelamane kuwi bola. Ya. Ora kelemahane, Piye? kesenengane. Iya, kesenengane ya ndelok manjer semono ku ya sing lanang ya dibagei kok dipek kabeh. Lho ya ora apa-apa, ya kok golek meneh. Lek golek ki rekoso. Ki kahanane kok ngene 2020 iki tak rasake abot tenan lho iki. Sing biasane pentas ping 12 dipangkas dadi 8 saiki dadi 6. Ya mergo apa ya mergo saking tresnane karo budaya tetep dianak-anake kudu dianake. Ngono kebudayaan kaya ngene rasa nglestarake awak dhewe arep sapa? Ngono ta? Nek ora dilestarake, aku kowe iki arep mangan apa? Ya ora. Mangan sego. Lah iya, sego asale saka apa? Nah. Sego warna-warna jagung iso. Ora sego jagung, saka beras. Lho sego jagunge Wis to manut aku to? Ya ora kok ya, wiwit sego ki nek ya warna-warna. Iya, sego jagung. Heeh. Jagung asale saka apa? Lha sego jagung, sego winih jagung. Winih asale saka apa? Oh. Dajal apa? Ayo saka jagung. Ya mergo awak dhewe tuku winih. Tuku ki nggo apa? Ya nek tuku, nek dikai. Wis rasah. Nembango. Ora kompak aku. Nembango. Lah ora disepil sik ta. Sepil apa? Ndak sepil angele kok ngono. Ya ora ya. Alasane nek jak sepel ki isih lara e, Pak. Durung mari e, Pak. Ya kuwi tandane ki kurang akeh. Kurang akeh apane? Lah ngenehi. Apa nek kaya akeh iki terus buntet. Ora mungkin. Ora saru ben to. Mula ra lare saru. Ben, ayo gek nembang apa? Aku aja to pancing elek to. Lah apa? Iki bar iki aku terus digaris merah lo Sukra Kasih lho iki. Lah ngopo? Kesuali mayang elek. Ocen. Saru. Saru. Ora apa-apa. Lah, Tahun iki jelas rakon mayang neh karo Sukra Kasih asli. tahun iki lah iki wis jatahe kan pisan. Apa? Ya Ya jan pisan. Ya alhamdulillah iki iso pentas ya. Heeh. Kaya wong haid. Kowe ra saru-saru to yuk. Kowe sesuk ora dikon nyinden meneh lho. Lah, Kowe gek nembang saiki pisan. gek nembang. Iki arep ndagel apa kowe kanca-kanca kowe arep ngopo? Lah kan apa? Nembang. Nembang apa? Manut. Jineman apa langgam? Apa? Langgam apa? Iki Kadung rasa Tresno. suwe. Ya, kadung tresno. Iki setengah 11. Ya. Rina sayang lewa
efeke apik. Wah, wayangan kang angreridu Pentas Suprokasih. Nah, ta. Kaya mbiyen Mas Ki Sulistyo jaman pentas Suprokasih iki mbiyen tau ngendika. apa? Jenenge Mayanang Suprokasih nek carane wong kaya wong diyasinke. Lah kok iso? Nek payu ya payu, nek ngene sek ora payu ya ora payu. Mula iki kudu semangat. Kowe kudu mendukung aku. Lah iki tak dukung wong nyatane aku mangkat kok. Lah mangkat mergo dhuwit. Lah ya jelas kok aku nyambut gawe kok. Berarti ora dukung bojo lahir batin. Lah ya Bojomu lahir tresnamu batin. ming dhuwit. Heh? Iya. Nek kira-kira tresnamu ming dhuwit, pomahmu dolen peken. Lah kok omahku kon ngedol? Ayo ben ndak ben ngono. Mbok omahmu didol. Aja kathek mbokku. Berarti kono ora ndek omah. Ora. Yen kelingan doslah kamu. Wingi ya pentas nanggone pondok ora aji. Ini Gus Mitfah. Gus apa? Miftah. Gus Miftah. Nah, aku ya kebagian karo Sunu. Jan aku karo panitia ki aku karo Sunu dikekke nggon sing ora pati penting. Lah kok ming sedilit. Mergo nek aku karo Sunu Kayak isamu ming sedilit. sik to aku tak wis ra sida. Ya aku kaget to lho kok wis ngono. Asale aku ngenggake kopi tok konangi. Mergane nek kaya aku rusunu ki nang ngarep, liyane do minder. Mula aku rusunu ki ora dikeki suluk, ora dikeki banyol, ora perang gur sabetan. Nah, ning sing penting pentas guyub rukun rudal. Rudal Jogja. Hatiku tanku wawa pamikirku tan jemu tumanem kalbu Wit, ana. kuwi jenenge Eko. Oh, Eko. Oh, Eho. Eko. Mas Eko Purnomo ngono iki. Mbok angel omongan wong tuwa ya angel. Mas Eko Igul. Aku tekane kok Egol barang iki ngopo to? Ayo Eko Igul, Eko Purnomo. Atiku. Keswan Dwinowo Eko. Apik ya. Aku Inggris. Wahyu Prastawoko. Januko. Aku tak ngilangi stres. Aku malah madang tak rong dus. Dengaren. Oh, lha sedina ora madang e. Ora tok masake. Ngilang-ilangke. Bleh wedhus tak nggo tangga-tanggaku. Yo. Hatiku wis kadung tresna. Mong sira wong merak. Ya. Dadi oplos kowe kae. Apa? Oplos. Oploki apa? Heh. Apa? Aplaus. Cakep kuwi. Kowe njaluk digajel saya film. Ya aja ngono.
Demeh saiki nang omah yo so treadmill. Wah. Tuku treadmill e. Awake ben ra dilokke lemu wae. Lanjut kapan aku oleh sik cilik? Aku nuki ben lemu terus aku ben oleh sik cilik. Ora kok ket mau bahasane bojo loro terus ki pokono ki ndengen arep bojo loro. Ora, minggu. Ora kapok. Ora oh, sik ora apa. Apa? Ora iki minggu guyon. Ora ngono kuwi jenenge ora guyon nek ngono kuwi. Ora iki minggu guyon tenan guyon. Aku ora bakal aku niku arep makani kepiye nek di bojo loro. Iki ming apa ya? Imajinasi. Ora imajinasimu ngono kuwi. Heeh. Ngen-ngenmu ngono kuwi. Ora. Wis, saiki nek dolan nggonku ki hiburan werna-werna kok. Wingi bojoku tuku treadmill. Wah. Aku ora gelem kalah tuku PS. Aku tuku PS, adol Werkudara loro. Berarti sesuk nek aku ndek kepinginan apa ngono wayangmu mbok dol. Ora, kowe ora melu gawe kok, melu nganggo. Anggepmu apa? Gawe nggo deditku dhewe kok. Ayo tak adol nggo tuku PS. Wih, anakku seneng kok. Tuku. Kowe tak tukoke. Cuk paling larang PS mau aku ndak seneni ngono. Sedoko nembang ora? PS heeh, nembang. Nembang kok PS to? Iya, nembang kadorena. Kadon tresna. Ya Allah. Raup sik kono. Kadung tresna. Heeh. Heeh, waduh. Meng kadung retno. Retna sapa? Retno lulusan SMKI biyen. Retno mantan bojone Heru. Sunu ngerti Sunu. Kene ya ora ana sing ngerti ya. Ora ana, mula meng aku ro Sunu. Sing guyu meng aku ro Sunu. Nek tarana ro tara. Lamat wis katon bejane. Yen Bapakne Mas Vicky jian. Wiyaga nyemelangi. Ini ya alhamdulillah derek bapak ora mblenjani. Wingi ya aku deg-degan. Walah kok
Vicky diopname. Kena demam berdarah gak lemute iki sepira sik nyokot. Kaya tembus kulite ya. Lah iya to. Edane kulit kaya badak kaya ngono kok lemut iso tembus iki lho. Kuwi ateges senadyan Vicky gedhe ning lemute cilik. Lah ya lemut ki tak ya cilik. Lah iya, sak lemut ngono lho. Ngene sapa sing sak lemut? Seneng aku. Ana Wiyagoda wangsulan iki seneng tenan. Ya meneh nggone jenengan ya. Heeh, aku tak bebasi kok Wiyaga. Dalang liyane ki nek wiyaga liyane ki biasane ngajeni. Ngajeni. Iki kok ana dalang ra iso diajeni. Hukum karma. Lah kok hukum karma. Hukum karma. Tenan karma iki nemahi. Mula aja wisan-wisan wani. Hukum adat, hukum karma, hukum negara. Hukum penjara. Hah? Ayo hukum rasa ngomong penjara. Apa? Wis rasa ngomong bab penjara. Hukum karma kuwi sing ora iso diejoli sik nanggung ya awake dhewe ya kaya to aku. Apa? Kono ya tau dihukum. Tak jejeli rokok lho. Ojo. Ojo. Apa melet? Ayo ra ya bacutke. Ya wis ngono. Pacaane sarwa asri jebret teku tansah Dangdutke Mas. Balungane lirih, rebape dominan, ayo.
Nggih, matur nuwun Mbak Ayu. Ya iki mung dienggo intermezzo sedhela nok. Dienggo leren, dienggo ngaturake apa ta wigatine pagelaran bengi iki. Heeh. Iki gandeng wektune ya dibatesi, wis rasah suwe-suwe. Lah ya kersane arep apa? Saiki mundur. Kae ben rasa gagas penonton. Ben kira-kira arep gawe masalah karo aku. Gayane. Ora ya mung geguyon iki mung kancane dhewe. Ayo nyawisake kenok. Ndorone awake dhewe Raden Brajadanta ndak duka. Ayo mata dareke. Mundur sang patih undang sagung prajurit pendeperi swara umyong kerebet kunan kelawan puksut tambun yang suling pandet tuhu kaludak pindho jolo diyan pranyata kawuryan asri budaling prawadya bala Kurawa sigra budal